Waduh, kaya weh. Tamas. Yeay. Hah? Mari kakakku gede adine. Oh, iki penyakit menua. Ya, Mama. Kowe iki gek nyang opo to, Dul? Gek nyang opo? Ora iso opo? Kang Mas ya. Sing dino jroku cuma. Waduh. Ora enak. Rikolan iso. Jangan jenengan. Mbok ya sapa to Kang Mbok? Kang Mas Jaya Kusuma. Mboten nenta. Jaya Kusuma ki ora ono. Kene-kene sayang, cintaku, hatiku, jantungku, alepiuku. Apa alepiuku aku gak ngerti. Aku cinta bandamu. Bandaku wis entek. Emot Kang Mbok emot. Aku ora edan lho Mas. Kaetan nang ora kena dilingke malah ndodro terus kepiye dia? Oh lho Kang Mbok. Timbang ana katresnanku wae aku nyuntuh do katresnan Kang Mas. Diparingi lelagon ngono Kang Mbok. Oh, aku terus emot lho ya. Sugeng rawuh kagem Cak Sugiono, Mas Anan, Mas Handoko, Mas Ivan, sedaya kemawon fotografer rugi YouTuber. Mas Kuci. Mergo riko Pak spesial kagem Mas Muhtar. Koriko ison loro ati sampe ngenes yoro piatin iki kadung ngomong ngore piare selawase ngomong kelas kita Hake yo wis unturuti kono turuti soni nyangi yo tetep sing ngerti hey asik bayar dhewe asik iku mama cepet roni ati son ante noring dino buri ugi spesial kagem Pak Jeruk saking Purwokerto siang makan nasi kalau malam mie cucu
aja jarane tambahi gula ini jangan manis saya lagi kerja jamin ayo teng dangdut Kane pamundutan, Mbak Lilis niku wae nyuwun tembangkangan. Keri Kang Mbok Pak Tukiman Sumberayu. Oh nggih sugeng rawuh Pak Tukiman Sumberayu, Pak Didik Bakso nggih. Saking gambar diajeng Pak Nok, Mas Agus Happy, kali Kang Suk sing on juru. Nyuwun lagu Salena Date, Pak, spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Kanggo Mas Anang, Pak Sidiono iki. Ahmad Yani. Saiki riko wis salin adate perkara sepele digawe gedhe agar patu ngomongake isae kira-kira wis ana kiaman kapan pancen wis ana kiatine angsur jaluk keleti carane riko sing perlu satu repot ayo namele ari kiatan sonelah neriko ngajak seduluran dijangan ngerusak pikiran aluwong ison ya urip dewekan saiki riko salin hati-hati perkara sepele digawe gedhe
ngagetisai kiro-kiro